Iku masyhur Sufyan Ats-Tsauri iku ape kapundhut itu gawe guyonan ngono. Muga-muga sing ngisap aku gak bapakku. Mergo Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane nenggone Ihya iku ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa? Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu ndak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah aku jek ngamuk. Nah pangeran ku apian. Aku mulai cilik ya sering salah tetep dikei mangan. Ya bapakku kadang aku salah itu terus dikei mangan. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya, kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasaba huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi tapi ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan dirinya sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif. Iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musuh wong dhaif ngono ae. Wis bagus lah itu ketika mane. Bagus. Tapi apa kata Nabi Muji? Kowe nak kepen roh wong sing seneng swarga ya iku. Dadi dekne guyu. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fa innal karim idza ra'a zallatan ya'fuan. Karena wong sing lomo, sing apian nak roh kesalahan iku anane kepengin nyepu. Kok Allah iku karim, ciri utama karim nggih gampang. Sempurna. Hisab bi nafsihi. Cocok. Lah kula ya ngono. Kula kok ketemu wong fikih, perkara dhuwit nggo salam templek mbek mubalek, oh geger so bahsul masail. Tapi nak ketemu pangeran kan aku sugih, ha duwe sakmono. Ben. Jadi ngadepi pangeran luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita, jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku, sepuro pangeran tak gampang sepuro pangeran. Karena ya memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan dia itu mudah. Yo gampang betul, mang nyatanya gampang. Wis adinu yusrun betul. Mana wong Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu? Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam jare Kanjeng Nabi. Terus jawab wong Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa ndak? Napa ditakwil apa ndak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita nggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk, semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya, nggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra koyo kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangane ra koyo kita. Jadi cara mazhab Salafi ra gak usah ditakwil, tapi tetep tanzih adisibi, tetep Allah itu mukhalafatul lil hawadits. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sini ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki maknani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki maknani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman ku nganggo tangan ta nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyaminihi. Ayo. Apa biyaminihi kira mana nih? Tangan-tangan dari Mustafa. Oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya ora apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Wa litusna'a lan supaya digawe sira ala aini ben nyenengno mripatku. Sa aku gawe kowe tak go delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan Mulane kula niku Niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula tentang Sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasybih. Makanya ketika Ibnu Umar, cah cilik ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane itu nggih, nak Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane itu nggih. Cara madzhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cah cilik kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafaz tasybih yang di Quran nggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadis, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata neng Quran ono ayat yadullahi fauqa aidihim. Paham ya? Misalnya wassamaa banainaha bi aidin. Nah, napa maknane ya wassama ing langit banaina bangun ingsun ha ing sama bi aidin. Ayo, maknane aidin napa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar, ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah, kaki tangannya ada di mana-mana. Oh, itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Baha, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan yo ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya Gus Baha. Oh kan tangan kiri nih. Kan yo maksudnya yo ora kok terus tangan kan yo ora. Maknanya orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen ya disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngono kok geger. Mulane cara Imam Ghazali, sing mungkiri takwil wong sing ra roh lughat, jare Imam Ghazali. Kudu ngaji meneh. Jare Imam Ghazali, wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkara ini khawatir ngerekayasa Quran. Karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa, mesti kang nyambut artane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho, jogo cekal-cekal tok nyambut. Ya ora oleh. Oh. Lah kabeh wong misalnya kula nyileh Ruhin, "Hen, nyileh HP-ne, Hen, tak gone SMS Mustafa." Nyileh apa jaluk? Eh, lu cangkem elek. Misalnya nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Hen, nyambut sepeda montore, nyuwun bengsine. Mergo nyileh iku tarife ma'a baqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok ape ngene? Hen, aku nyileh sepeda montore, jaluk. Lah iya, zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waro'i sukhton. Kadang sebab waroi kowe malah digenteni Pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waroi malah digethingi Pangeran. Yo ceritane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sayyidina Ali dijupuk, pangan. Kena rabu, iki waroi sing nak kowe ra nglakoni malah digethingi Pangeran. Mergo logikane gampang ya, Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin utawa Mustafa. Utawa wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma, duwe kurma iku wis gak sungguh. Kita kudu husnudzon, nak pemilik iku wis mu'rid, mu'rid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua, jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki sangka wong mukmin. Ane kadang wong alim kudu tau jaluk. Senajan to ojo sering. Guling-gilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate jaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong jaluk. Mergo kadang ra jaluk blas iku motive ora waroi tapi sombong. Moh buta wong li wong li. Urip kan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nak kowe jaluk terus dadine toma. Ora jaluk blas dadine sombong. Akhirnya kira di ta'aluk mbek wong liya. Mergo ora tau jaluk, ora tau utang jasa, akhirnya ngrasa ora di ta'aluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa jaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang jaluk. Yaitu duduk perkara nih, nak jaluk iku didik saling tanggung jawab. Nak ora jaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita ada rencong jogeman jaluk murah. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Coba wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda, beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho, ki nyangka wong mukmin ra rido ku cek suudzoni, rumangsamu ning donya sing lomo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lho, saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham ya? Paham ya maksud? Lho, cek elek, waroki wae kok suudzon wong sak donya. Jadi wong iku kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Iku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal, mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nih fikih nak muhaqqarat yang sepele, yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek lah separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah, aku biasanya yak mene cek tak rokok, iki tekek kok cek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek. Ora usah ngono. Usah ngerokok wae.